Wilujeng enjing Bapak Ibu ingkang asih asmanipun Gusti Yesus Kristus. Mugi berkah saking Gusti Allah tansah kula panjenengan raosaken wonten ing pagesangan pantenan dumugi ing enjing menika. Sumangga saderengipun kita sarengan mirengaken dawuhanipun Gusti kedonga nyuwun berkah padang wonten ing ngarsanipun Gusti. Sumangga kita tetep. Rama kasuwargan ing enjing menika kalau sami nyawisaken manah kangge nampi dawuh pangandika paduka. Mugi paduka piyambak ingkang waosi manah saha batas kawula sami supados kawula sami mirengaken lan sami mangertosi menapa kersa paduka kawula sami tindakaken wonten ing pagesangan panjenengan. Makaten kataosaken pamrih sabda ing inggih menika wonten setunggal asma Gusti kawula ingkang gesang inggih Gusti Yesus Kristus. Amin. Bapak lan Ibu ingkang kinasih, paosan ing injing menika kalebet saking Lukas 21 ayatipun 13 dumugi 19 gangsal. Lukas 24 ayat 13 sampai 35. Bapak Ibu ing kinasih, yen kula panjenengan miketosaken kahanan sakmangke ngoten nggih. Menawi wonten ing daerah ingkang nerataken PSBB ing Jakarta, Tangerang, daerah-daerah penunjang Jakarta menika wonten kahanan prastawa bilih perantau menika mboten kepareng kangge mudik utawi pulang kampung nggih. Lan yen menika kula panjenengan pitesaken panjen salah setunggaling cara ingkang dipunpendhet pemerintah supados Covid menika mboten menular lan penularanipun langkung tebih karyanipun ngoten nggih. Menawi perantau menika mboten kepareng kondur teng desanipun berarti nggih tiyang-tiyang desa menika ampun ngantos kenging COVID-19. Nanging yen kula panjenengan pitesaken napa boten mesakake tiyang-tiyang ingkang merantau menika kok mboten kepareng mantuk wonten ing daerah asalipun nggih. Nggih mestenipun kula panjenengan saged kraosaken nggih pas kangen dumateng keluarga menika kedah dipun pendhem wonten ing manah lan malih pengen pinanggih kalih sederek menika nggih saged katindakaken kan mekaten nggih. Nah nanging ingkang langkung ndamel manah menika sedih inggih menika pemenuhan kabetan gesang menika mestenipun nggih tertunda mboten saged dipun penuhi. Awit menapa? Tiyang-tiyang perantau ing wonten Jakarta menika ing kota-kota ageng menika sakmangke kathah ingkang dirumahkan mboten saged makarya, mboten pikantuk penghasilan nggih kangge mbayar kontrakan, kangge kabetan gesang ingkang sanes menika mboten wonten. Lajeng menapa ingkang kedah dipun tindakaken? Nggih mestenipun para perantau menika pikiranipun aku ndang mulih ayo ndang mulih teng griya nggih penak ra kepenak nek omah kerja ra kerja nek omah menawi wis aman lagi mrantau malih. Mestenipun mekaten ingkang wonten ing pamanggihipun. Lah ing mriku tiyang menika nalika merantau mestenipun kan nggadahi pangajeng-ajeng, nggadahi impian, nggih nggadahi harapan supados ing paranipun menika sukses. Lan mangke saged ginakaken kangge ing daerah asalipun. Nah yen kanen sakmangke mboten kesuksesan ingkang dipun pendhet, mboten kesuksesan ingkang dipun tampi, nanging malah kegagalan, keputusasaan ingkang wonten ing pagesanganipun. Lah mestenipun kula panjenengan nggih kedah yen sakmangke namung saged nembe saged ndedonga monggo kula panjenengan dukung kanthi pandonga pasti kula panjenengan ingkang sakmangke tasih wonten perantauan mboten saged kondur pakaryanipun pun sampun boten gadhah pakaryan malih menawi mbetahaken bantuan nggih kita ndedonga supados kathah tiyang ingkang saestu saged mbantu sedherek kula panjenengan ingkang wonten ing perantauan menika lan mesenipun nalika wonten ing perantauan kabetan menika saged kacekapan. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Yen kula panjenengan pun mikatosaken waosan Injil ing inggih menika sami kados dene tiyang-tiyang ingkang wonten ing perantauan kala wau. Yen ing perantauan pikiranipun badhe kondur para putus asa, mboten gadhah pangajeng-ajeng karena wabah pandemi Covid menika. Lah sakmangke waosan ingkang kula panjenengan waos saking Lukas 21 menika ingkang katindakaken dening Kleopas lan ugi rencangipun menika nggih sami
Pikajengipun Kleopas menika wangsul wonten ing Emmaus. Karena menapa? Sampun boten gadhahi pangajeng-ajeng. Sampun putus asa. Karena ing mriku pribadi ingkang dipun ajeng-ajeng inggih menika Yesus Kristus ingkang dados juru wilujeng. Nggih. Ingkang ing mriku ing pikiranipun Kleopas menika mangke saged ngluwari Kleopas. Saged ngluwari bangsa Israel saking penjajah Romawi. Mesias ingkang mlijengaken bangsa Israel menika mboten saged kagayuh. Pangajeng-ajengipun sampun runtuh, impianipun sampun hancur. Ngoten nggih. Lan malih ing mriku menapa ingkang dipun pitadosi menika mboten saged dipundhelaken malih. Kleopas pun kuciwa wonten ing pagesanganipun. Mila ing waosan menika Kleopas lan rekanipun menika wangsul tumuju ing Emmaus. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing asmanipun Gusti Yesus, mestenipun kula panjenengan saged maringi satunggaling alasan kudune Kleopas lan rekanipun mboten usah wangsul teng Emmaus. Awit menapa? Wonten pawestri ingkang maringi warta bilih Gusti Yesus menika menunggu neng pawestri ing jaman rumiyin menika mboten dados sakmangke. Benten pawestri jaman rumiyin menika nalika maringi berita menika mboten dipundhel 100%. Ngoten nggih. Awit menapa menika namung orang kedua di dalam masyarakat. Tegesipun mboten pati diajeni, mboten migunani, mboten wonten hak bersuara ing satengahing keluarga napa ing satengahing masyarakat. Lah, mila nggih krana mboten pitados bilih Gusti Yesus menika wungu, pungkasanipun Kleopas lan rekanipun menika wangsul malih tumuju wonten ing Emmaus. Lah, monggo yen kula panjenengan pitesaken nalika wangsul ing Emmaus menika kanthi kebak rasa sedih, kebak rasa kuciwa, nggih, kebak ing mriku ngrantes ing manahipun tiyang-tiyang menika sami pirembagan. Kleopas lan ugi rencangipun menika sami pirembagan. Lan ing mriku dumadaan wonten setunggal pribadi ingkang lumebet ing pirembagan ingkang dipun tindakaken. Nanging Kleopas rencangipun menika sadar yen niku Gusti Yesus. Lah pitakenipun, kaya menapa kok tindakipun teng Emmaus mboten tumindak, mboten tindak teng papan panggonan ingkang sanes. Wonten napa teng Emmaus menika? Nggih. Yen kula panjenengan nyinau bilih Emmaus wonten ing basa Ibrani menika Hamad, tegesipun menika sumber air panas. Berarti ing mriku sumber air panas berarti nggih tempatipun nyaman. Nggih saged mulihaken tiyang ingkang raosaken sakit ing Indonesia kan mekaten sumber air panas menika ngendikanipun saged ngitalaken sakit pegatel sanes-sanesipun menika. Lah, ing mriku Kleopas lan rencangipun menika badhe wangsul nilar patunggilan kalian para muridipun Yesus ing sanes ingkang wonten ing Yerusalem. Lanjut menika dipun hubungaken kalian tembung Emmaus inggih menika sumber air panas menika bilih Kleopas menika badhe pados papan ingkang nyaman, ingkang tenang. Lan ing mriku piyambakipun menika mboten gadhahi beban malih sinaosa sampun kuciwa sampun rumaos gagal. Awit yen kula panjenengan pitesaken sapunipun Yesus Kristus seda menika ing mriku mestinipun kathah tiyang-tiyang Yahudi ingkang boten remen kaliyan muridipun Kristus. Lan mriku mestinipun tiyang-tiyang menika badhe mengsai pados-pados kesalahan. Nah, Kleopas yen wangsul wonten ing Emmaus berarti Kleopas menika pados kenyamanan, pados zona aman. Lah, yen kula panjenengan pitesaken wangsulipun Kleopas rencangipun teng Emmaus menika nggih mesinipun supados rasa kuciwanipun ilang. Pengharapan ingkang sampun pupus menika nggih saged dipun obati wonten ing Emmaus. Kampung halaman Emmaus menika menawi dados satunggaling papan panggenan kangge merenungi napa malih menyesali menapa ingkang sampun dipun lampahi wonten ing pagesanganipun Kleopas lan ugi rencangipun. Yen kula panjenengan pun katosaken cetosipun teng Emmaus menika mboten wonten napa-napanipun ingkang saged ngribah pagesanganipun
napa dados obat kekecewaan ingkang dipun raosaken dening Kleopas lan ugi murid-murid ingkang sanes. Yen kula panjenengan pikatosaken justru malah teng Emmaus menika dadosaken Kleopas menika tebih saking persekutuanipun patunggalipun para murid. Lan mesinipun sangsaya dangu raos kapidadosanipun dumateng Gusti Yesus menika ugi luntur. Lan salajengipun Kleopas menika mesti ugi badhe wangsul wonten ing pagesangan ingkang lami. Bapak Ibu ingkang kinasih, pancen ngadepi keputusasaan, kekecewaan, kegagalan dalam hal apapun di kehidupan kita. Mbok menawi kula panjenengan nggih langkung fokus tumuju wonten ing masa lalu. Sebelum saderengipun kula panjenengan mengambil keputusan. Menawi gagal, menawi putus asa, menawi kecewa, kula panjenengan sering mengeluh ing manah. Wah, kok menawa aku ora jipuk langkah kae ya kepenak. Menawa aku ora gawe urusan kae ya kepenak. Mesinipun mekaten. Normale kula panjenengan mesti nyalaken dumateng Gusti Allah. Gusti ora tresno karo aku, ora sayang karo aku, ora nggatekno aku. Mulane aku gagal, mulane aku kecewa. Nanging ing mriku kula panjenengan kautus aja nganti balik, aja nganti wangsul tumuju ing pagesangan ingkang lami. Nalika tiyang menika gagal, nalika tiyang menika putus asa, nalika tiyang kecewa, mesinipun badhe wangsul tumuju ing pagesanganipun ingkang lami. Awit dipun raosaken yen pagesanganipun ingkang lami menika raos sekecot tinimbang ingkang samangke. Sinaosa mboten wonten pangajeng-ajeng ngalang-ngagem, sinaosa mboten wonten babagan-babagan ingkang sae tinimbang ingkang samangke kelampahan. Lah Bapak Ibu yang kinasih, yen kula panjenengan ngraosaken keputusasaan, kekecewaan, kegagalan, monggo nggih menika kula panjenengan nikmati kemawon. Kita nikmati, kita rasakan hari ini. Ampun ngantos kula panjenengan noleh tumuju wonten ing wingking, kembali ke masa lalu. Ampun, masa lalu hanya sebagai sebuah pelajaran. Sus kula panjenengan saged tansaya hati-hati napaki gesang ing salajengipun. Monggo ing inggih menika ampun fokus tumuju ing masa lalu, nanging monggo kula panjenengan fokus kalian menapa ingkang kula panjenengan tindakaken dinten menika sinambi merancang babagan ingkang sae ingkang badhe kula panjenengan tindakaken ing dinten salajengipun. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten asmanipun Gusti Yesus Kristus, salajengipun ing mriki Lukas menika nyerat bilih nalika Kleopas lan ugi rencangipun badhe wangsul malih tumuju wonten ing Emmaus. Lan sasampunipun Kleopas rencangipun menika serengan kali Gusti Yesus Kristus. Ing mriku Kleopas mangertosi, oh ternyata sing pun rangaken pun maringi penguatan, peneguhan kala wau menika pancen gurunipun inggih menika Yesus Kristus. Lan ing mriku sasampunipun mangertosi babagan ingkang makaten, Kleopas lan rencangipun menika dipun utus dening Gusti kangge wangsul teng Yerusalem lan martosaken bab wungunipun saking antawasipun tiyang pejah. Lan ing mriku kula panjenengan saged mendhet satunggaling nilai bilih ternyata Emmaus menika dados papan panggenan mulihaken pangajeng-ajengipun ingkang sampun pupus sampun pejah kala wau. Keputusasaan menika dipun ubah dadi semangat malih lan ing mriku pemulihan ingkang dipun raosaken dening Kleopas lan ugi rencangipun menika dipun wujud nyatakaken kalian menapa? Inggih menika Kleopas rencangipun menika wangsul malih tumuju ing Yerusalem kangge nyataken, kangge mulihaken ugi para muridipun ingkang sakmangke menika sedih krana katilar dening gurunipun. Ingkang sakmangke menawi nggih sami putus asa lan kecewa krana pangajeng-ajeng menika mboten saged kagayuh. Lah ing mriki kula panjenengan saged mangertosi bilih saestu ing satengahing kegagalan, ing satengahing keputusasaan, satengahing kecewaan menika Yesus Kristus tesih menggil wonten ing pagesangan para muridipun. Yen kula panjenengan migatosaken wonten ing
selawe dumugi 17. Ing mriku Yesus ngemutaken nggih lan ugi nerangaken kanthi detail kados pun selampahan ingkang kedah dipun lampahi dening Sang Mesias menika. Lan ing mriku kula panjenengan saged mangertosi bilih ternyata pancen saestu Gusti Yesus menika tansah nunggil dumateng para murid-murid. Gusti Yesus menika tansah ngirit lampahipun para murid ingkang putus asa, ingkang gagal, ingkang kuciwa menika dipun pulihaken kalian persekutuan patunggilan ingkang dipundhirikaken dening Gusti wonten ing pagesanganipun sedaya tiyang ingkang dados dumateng panjenengan. Bapak Ibu ingkang kinasih panjenenganipun Gusti Yesus Kristus, lumantar waosan ingkang kula panjenengan waos ing enjing menika, mesenipun kula panjenengan saged ngraosaken bilih menawi pagesan kula panjenengan nggih mboten benten kaliyan Kleopas lan enjangipun. Menawi kadang kawis wonten babagan ingkang mekaten, gagal, putus asa, kecewa menika wonten. Nggih, lan kok menawi kula panjenengan pengen aku pengen mengulang masa lalu wae, pengen balik ke masa lalu yang sukses kae lho. Ning yen menika dipulampahi, kula mboten pitados saged kelawan jaman sakmangke. Lah, mila monggo ing sak tengahing kahanan ingkang mbok menawi sak mangke damel kula panjenengan kuciwa, sedih, putus asa. Monggo kula panjenengan tetep wonten ing sak tengahing persekutuanipun para muridipun Gusti Yesus Kristus. Tetep wonten ing Gusti. Lan kula pitados nalika kula panjenengan tetep wonten ing Gusti, ing mriku Gusti ugi badhe maringi margi pangluaran. Nalika kula panjenengan badhe wangsul tumuju wonten ing masa lalu, kula pitados kula panjenengan badhe nemahi kados dene ingkang dipun nemahi dening Kleopas lan enjangipun menika. Justru malah ing mriku Gusti Yesus menika rawuh maringi pemulihan, maringi penguatan, lan kula panjenengan dipun utus malih kangge wangsul malih tumuju ing Yerusalem. Wangsul malih ke masa hari ini dan masa yang akan datang yang harus kita lalui. Bapak Ibu yang kinasih, nggih, yen sakmangke kula panjenengan menika rumaos gagal menurut versi kula panjenengan, neng dereng mesti, dereng tentu kula panjenengan gagal menurut versinipun Gusti Allah. Kula pitados wonten rancangan ingkang sarancangan ingkang endah ingkang dipun paringaken dening Gusti. Lan kula panjenengan kedah miyatosi bilih Gusti badhe mulihaken lan nyataken kula panjenengan ing satengahing dalan menika. Ki Gusti berkahi kula panjenengan ing enjing menika lan renungan teng wonten napa ta teng Emmaus. Teng Emmaus menika boten wonten napa-napa. Kejawi kula panjenengan dipun teguhaken, dipun kiyataken, dipun pulihaken lan wangsul malih tumuju wonten ing persekutuan kaliyan Gusti. Monggo dados Kleopas ingkang modern ingkang milenial iki menika Kleopas ingkang wangsul malih wonten ing persekutuan lan mewartakan kasih karunia Tuhan dumateng tiyang sanes. Gusti berkahi kula panjenengan lan saestu berkah saking Allah Rama tansah tumrap wonten ing pagesangan kula panjenengan ngirit lampah kula panjenengan ing saben dinten. Gusti berkahi. Amin. Semua kita anut. Gusti mekaten ingkang saged kula aturaken dhateng pasan paduka Gusti Allah piyambak ingkang njangkepi wonten ing manakala sami nuntun wonten ing pagesangan kula sami supados ampun ngantos kala sami gadhah pikiran badhe wasul malih ing pagesangan masa lalu ning paringono kala sami kelihatan supados kala sami menika tansah lumampah kanthi sae kaliyan paduka lampah serengan kaliyan paduka ing dinten menika lan rancang-rancangan ingkang sae ing dinten benjing. Lan mekaten kala sami menika saged ngraosaken bilih gesang kaliyan paduka menika gesang ingkang pinsukan, gesang ingkang tansah kantuk pemulihan lan peneguhan saking paduka. Kala nyuwun Gusti Allah piyambak ingkang berkahi sejaman paduka paringan kesehatan, kegiatan, kerukunan, katentreman, kerahayun, sedaya katon gesang Gusti Allah piyambak ingkang nyekapi mekaten ingkang samangke wonten ing perantungan. Kala nyuwun Gusti Yesus piyambak ingkang nyekapi sedaya kabetanipun. Kanthi raos sedihipun, kanthi raos sesahipun, kala nyuwun paduka rawuh wonten ing pagesanganipun paring pengiatan wonten ing pagesanganipun. Mekaten Rama
kacasaken sedaya pasan paduka ingkang wonten pamangkin ing tunggal menika Gusti Allah piyambak ingkang berkahi tansah paduka tunggil wonten ing pakaryanipun sedaya kapten gesang Gusti Allah piyambak ingkang nyekapi lan memberikan berkah rumah tangga enten rahayu menika tansah dipuraosaken dening pasan paduka. Katen Romo kalagi ditunggu kangge gereja menika kan sadengar program ingkang dipun tindakaken inggih menika wonten bangunan pastori napa gereja napisan pendewasaan kala nyuwun Gusti Allah piyambak ingkang nunggilan berkahi supados paduka bikak langit berkah kangge pasan paduka lan ugi tiyang-tiyang ingkang paduka utus kangge berkahi gereja menika. Terus dengan program menika saged kelampahan kanthi sae lan kangge kawelas paduka kemawon. Kala nyuwun Gusti Allah piyambak ingkang berkahi lan ing mriku paring keberhasilan kanthi program-program ingkang wonten. Gusti, kala donga kangge pasan negari, kala nyuwun Gusti Allah piyambak ingkang berkahi sedaya pemimpin ingkang negari menika paring kawiyasanan kesang paduka supados saged nindakaken kesaenan kangge warga negaripun. Mekaten para tenaga medis ingkang wonten ing garis depan penanganan COVID-19 menika paduka paring kesehatan kegiatan ampun ngantos para tiyang-tiyang menika ing salajengipun tertular COVID. Nanging paduka berkahi supados saged nulungi tiyang-tiyang ingkang rasaken sakit dipun pulihaken masarasaken lan mekaten boten korban ingkang pejah malih ing negari Indonesia menika. Gusti, kangge donga Gusti Allah piyambak ingkang berkahi pemerintah ugi supados saged nulungi tiyang-tiyang ingkang membutuhkan pitulungan supados ing mriku boten kelaparan boten sedo krana paceklik nanging ing mriku saged pikantuk berkah paduka makarya lumantar para pemimpin ingkang wonten negari menika. Gusti kala nyuwun paduka enggal-enggal wari wabah pandemi COVID-19 saking negari kawula lan mekaten sedherek menika saged gesang tentrem rahayu. Gusti katasaken pemulihan ekonomi wonten ing negari menika inggih wonten ing asta panguwas paduka. Sawetahipun kala nyuwun berkah saking swarga tumrap dhateng keluarga kala sami, dhateng gereja Manunggal, dhateng pasamuan paduka ingkang wonten ing mriki lan ing pundi panggenan ugi dhateng warga negari ingkang wonten ing desa menika lan sadonya menika. Gusti kala donga lan panjenengan menika pasrahaken sawetahipun inggih wonten setunggal asma Gusti kawula ngatok pangaos inggih Gusti Yesus Kristus. Amin. Wilujeng minggu wilujeng abekti sinau tasih wonten griya nanging kula pitados bilih menika mboten nglerahaken iman kula panjenengan dumateng Gusti Yesus Kristus nang justru malah konsolasiipun menika dadosaken kula panjenengan sangsaya rumaket kaliyan Gusti wonten ing pagesangan. Monggo kula panjenengan bersaksi martosaken bilih gesang wonten ing Gusti menika saestu gesang ingkang tansah pinterkahan lan mestenipun beto karajan dumateng tiyang sanes. Sugeng minggu Gusti berkahi.